Engko sik tak kandhani. Saiki wis ndungkap dewasa. Kok dhisik. Wah, gagah piteksa. Lah iki soi. Apa ya kaya preso kaya. Lah nembe pinten taun mboten pinanggih to Rama? Lah ya wis sawetara. Tak Menika wis kira-kira wis 8 warsa iki. menika rak wepatih Bandul laut. Bandul laut. Kados sampun sepuh sanget. Pamanu patih Bandul Laut ki saya sepuh saya banter. Nggih. Saya seru ning suarane tok. Kakang Joko Ning Samudra. piye coba? Piye kemuning? Aku kok dadi bingung to iki. Sampeyan ki kok Eh, ketemu karo sik kene. rangkulan. Kene diajeng. Ki piye to? Diajeng kene. Jane kok Pakai rumin Rama menika. Lah iki aku ki ayen ketemu karo wanita kayaknya diajeng. Tak kandhani ya kemuning. Sapa to, Kang? Iki ramaku. Ramamu. Sak tenane aku kuwi rak namur laku ning padepokan iki. Aduh. Jadi Loh, aku ki loro apa, Adipati aduh? jane. Iki ramaku Romo Adipati Bandar Samudra. Nah, Bandar Jakarta. Samudra. Ganti kaya lagu. Romo malah keleresan. Nyuwun duka Kanjeng Adipati nyuwun pangapunten kula mboten mangertos. Oh, ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Kene. Ora usah wedi ramaku ki ora galak. Ora ya ngono kuwi ning ya nyatane aku wedi. Tur aku yo Ora apa-apa. Biyen aku wis ana siunge wis dijabuti siunge. Kene. Iki sapa, Iki paling-paling Piye? Wis ampun pembawaanku. ampun saya sangat Iya, ampun iya. saya. Kepareng kula matur sekalian kalian Kanjeng Rama. Iya. Wale-wale menapa? Menika mlakune terus karo ngene. Ora ngerti malah bablas. mbok sampun Pancen ngaten mangke. ramaku ki biyen dagelan. Banjur kepilih pinercaya dening kawula ning Parangkusuma kono. Biyen kuwi Kencana ora parang Karang Kencana, dudu Karangkusuma. Pinercaya minangka Oh, adipati. dadi saiki ki ungsum yo kakang Kuwi lak yo- dagelan-dagelan do dadi adipati. Mergo sing milih. Dudu salahku. Nek salahe sing milih. Piye to? Nah, ning yo. Dimenawi Rama mundhut pirsa menika kemuning calon sisian kula. Oh! jalan kula jual kaya dulu kaya kula gumunet banget. Kaya ketoprak daerah lain. Wah, Kaget ku yo ekspresif. Injih Kanjeng Adipati, Oh. kula pacanganipun Kakang Joko Samudra. Oh. Nami kula kemuning Kanjeng. Kemuning. Injih. Oh. wonten menapa? Gumun ora ndoro ngaten niku kok ndoro adipati ndoro kaya banget. Endah. Donya iki katon endah yen ana cahya mencorong sasodolanan gedene sedane tiap Ana mentara kula mentara lak dulu menira ana. Upama diulapi kuduwe mencorong. yen kaya ngono katon cahya kanelai ana sajeng kaput. Penyane kok ndek kala wae saya ra cetoke. Lek kula ora ra cetok kepiye. Kakang Joko Samudra. Saking aku iki leku Nuwun sewu Rama. iki karakter Kakang sampean ki ora bunek nek kagungan Rama. penghayatan. Ya sakjane aku ki wis Ji Rama. Piye? Sakjane aku dhewe ki isin. Penyane piye meneh? Takon Rama kok isin. Adipati aja meneh kok sira sing isin. Aku dhewe ngilogi ya isin. Nek iso dijolke ngono dijolke lho Kang. Aja. Wis dienggo kok dijolke. Menapa Rama? Kok jem. Arep matur apa? Menawi kula Kok jam-jem. benjang badhe gesang bebrayan kalian kemuning menika menapa Rama sarujuk. Iki mekete. Iki mengkene. Mengkene kaya Ya. mengkene. Menawi katon menika sampun dados dudunipun ingkang putra.
Anengong, aneng. Niku lah. Kowe kok ora tak banting. Aja kleru-kleru lek mau matur, Kalau bendera menika ngendika kadon kula yo kendur kepengin nika kula niku. Kabeh kuwi ditata, hai. Lho. Aja kaya ngono kuwi, hai. Dadi ketoprak ki saka Jepang, hai. Estunipun Kok guyu? Romo menika mbok sampun ngeling ngaten menika to Romo. Bendera menika kados putih to kan. Iki calon mantuku.